lho. Upama aku ya. Kamu daya sumbi terus nyeluk tumang. Tumang. Aku nyaur. Semaur. Lah nyaur iki balik kono. Umpama Tumang. terus tumang semaur. Apik lho, Mbak. Kuwi rung tau dicokok. Kok nesuinya kok enek lakon kok tapi kan peran penting malah Justru ana kirike kuwi apik. Sampeyan kok aja ngawur. Apik enek kirike. Lek ngantek ora nek garike ora bakal dadi mergo apa? Iki penting. Sing mangan tur-aturane juragan iki ya kirike. Pakde Sugito mboten ngersakaken. Ya go apa lek kur kowe? Ah jare kira apik rumangsaku. Paling gak iki ditimbali rene iki ngibur masyarakat. Datar nembang-nembang kono. Aku mau wis joget. Nun slendrone Mazda.